duwe ketua pengurus kala wau ndongakno anak sesuai tuntunan agami, mugi-mugi dados anak sing salih salihah. Mboten didongakno muga-muga anake dadi wong sing sugih bondo donya, mboten didongakno muga-muga sekedar pinter mawon, tapi salih salihah dadi apa wae. Dadi petani, petani sing salih, dadi pedagang, pedagang sing salih, dadi pegawe, pegawe sing salih, dadi apa wae. Mergo pinter mawon nek mboten salih niku malah ngerusak. Padha-padha malinge, maling goblok karo maling pinter niku bahaya pundi? Bahaya sing pinter. Maling goblok iku paling sing dicolong mentok, bebek, pitik, tewel, peda hontel, kotang dipeme. Maling goblok. Tapi nek maling pinter ah, Mbok. Ndase wong sumur gung lho dimplok. Ibu bapak, kula mbaleni mawon, masalah anak niki powenteng. Wong ora duwe anak niku susah. Terutama lek mpun sepuh ora ana sing dingengeri. Sak enak-enake ngenger dulur sik gak kaya ngenger anak. Dadi ora duwe anak niku susah. Tapi duwe anak kok nuwakal luweh susah maneh. Mergo ngramut anak nakal iku gampang ngramut wedhus nakal. Saman kok duwe wedhus nakal, males ngramut, gampang solusine. Saman kekno wong akeh sing gelem ngrumat andum bathi. Bathi 1.500.000 ding, bathi 2.000.000 1.000.000 ding. Didol ya payu dadi dhuwit, dibeleh digorok, dimasak daginge enak, kare, gule, rawon, sate enak kabeh. Iku nek wedhus nakal. Tapi nek anak nakal, kekno wong sapa sing gelem ngrumat? Ngrasakno ngrumat wong ketok iku kudu nyiset moto. Didol ya ora payu, sampean tuturi mesti mbantah, diajar mewek, diguak balik muleh. Mbok kon minggat ra ngarah budal, jarno urip isini-sini wong gerang, arep dipateni dosa. Apa dipendem bocah isek melorok. Dibalekno menjero neh, dalane wis kadung ra sedeng. Sama nek ora percaya ngrumat anak nakal kuwi gampang ngrumat wedhus nakal. Umpama kula duwe wedhus nakal, wedhusku lanang, gedhe dhuwur, berok tapi nung wakal, metu ka kandang mboten pamit kula. Pancen wedhus nakal dadi ora pamit. Mlebu kandange tangga ora permisi, akhire wedhuse tangga sing wedok do meteng dhewe-dhewe. Kira-kira tangga kula muring-muring napa mboten? Tambah seneng orang ngira katik muring-muring iki kurang ajar weduse kiai ora duwe akhlak ora diulangi tata krama to piye weduse wong kok dipajangi kabeh. Tambah seneng tangga kula niku manggi kula, Pak Yai matur nuwun Pak Yai, weduse jenengan sing berok lanang mlebu kandang kula sakniki wedus kula sing wedok meteng 5. Dongaaken lancar Pak Yai, engke nek manak kabeh jenengan tak opahi sitok. Jenengan ijan barokai, ora terima wong etok sak wedhus-wedhuse barokai. Terus sampeyan duwe anak lanang, gawe dhe dhuwur ya berok. Nuwakal, metu ka omah ora pamit wong tuwa, mlebu omahe tangga ora permisi, akhire anake tangga sing wedok meteng. Apa kira-kira tangga sampeyan metuki sampeyan? Terima kasih atas pejantannya. Lha niki kula aturna riyen soalé ngapunten Bapak. Ngramut gula wentah didik anak zaman saiki benten karo zaman siyen. Anak zaman siyen ku manut-manut kalih tiyang sepuh. Nggih napa nggih? Mergo iki wis wolak wali ing jaman. Jaman iki wis molak-malik. Sing tuntunan dadi tontonan, sing tontonan malah dadi tuntunan. Sing apik dielek-elek, sing elek kadang dianggep apik. Malik, kula takon mestine cara aturan sing bener niku wong tuwa manut anak napa anak manut wong tuwa. Tapi jaman saiki praktike anak manut wong tuwa napa wong tuwa sing manut anak. Ngene iki le dilondong-dilondong sampeyan niku. Jaman saiki iku kualik. Wong tuwa manut anak ngantek ana paribasan kebo nyusu padahal gudel wi rong metu susune.
biyen rabi apa jare wong tuwa ora kenal rading. Kawinan dadi manten lungguh singkur-singkuran. Sing lanang mences rono, sing wedok mences rono. Tapi ben taun ya procat-procot. Manut saiki sampean duwe anak perawan nang sampean tari rabi. Nduk, sampean tak olehno kae nduk ya salikin kae nduk ya. Mabuk, mah aku ra seneng cah jemburis ngono kok. Aku ra seneng mbok bantah manut ibuku biyen oleh bapakmu manut mbahmu nyatane saiki uripe penak ora ana wong tuwa kepengin njlomrongno anak ora ana manut mah bu mah aku ra seneng lek sampean meksa salikin kon rabi sampean anak saiki ya Allah biyen anak kok dituturi cung nduk aja lungguh bantal ndak nggarai udunan, bocah biyen rawani pak lungguh bantal. Padahal niku asline namung pendidikan akhlak, tata krama. Wong bantal ku nggone sirah kok dilungguhi bokong. Gak ilok, gak apik. Anak saiki mbok tuturi ngono, "Nduk, aja lungguh bantal, ndak udunan." "Bu, jere sapa?" "Ah wong supir bis sing bendina lungguh bantal ya orane sing udunan." Bocah perawan biyen dituturi, "Nduk, kowe iki perawan, aja metu bar maghrib, mundak dimplok Bathara Kala." Bathara Kala niku kan minal jinnati wan nas. Ana Bathara Kala tradisional, ana Bathara Kala modern. Ana Bathara Kala teko jin, ana Bathara Kala teko manungsa. Ana Bathara Kala sing balane gerandong, ana Bathara Kala sing doyan lontrong. Iki carane ngadepi ya ora padha. Nek Bathara Kala balane gerandong iki gampang. Wacana ayat kursi mesti kobong. Tapi nek Bathara Kala sing doyan lontrong kuwi musuhe ora ayat kursi. Ayate tinggal kursine junjung sawatno Bathara Kalane. Prawan biyen rawani-wani metu bar maghrib wedi dimplok Bathara Kala. Prawan saiki mbok tuturi, "Nduk, jam metu bar maghrib ndak dimplok Bathara Kala." "Beneran to, Bu? Aku wis suwe pengen dimplok Bathara Kala, gak dimplok-mplok." Padahal ngapunten Bapak Ibu, kula pun sering matur, barang donya, kenikmatan donya sing saged njenengan nikmati kapanpun, dimanapun, setiap saat donya akhirat iso dinikmati niku nggih namung anak solih solihah. Liyane anak solih solihah, barang donya niku ora iso sampeyan nikmati setiap saat. Namung saged dinikmati pada saat-saat tertentu. Contoh njenengan gadah omah api. Omah apik niku iso jenengan nikmati itu pada saat jenengan omah. Iso nikmati apike omah. Nek jenengan metu ngene iki ya piye carane nikmati ora kenek dinikmati. Sampeyan duwe panganan enak, iso sampeyan nikmati panganan enak kuwi lek sampeyan waras. Jajal ilate sampean ledeh. Apa mana ilate sampean melentung sak pentolemik. Niku terus cangkeme piye modele? Wis enak-enake panganan gua. Bapak-bapak ngapunten-ngapunten jenengan di bojo ayu, iso Pak sampeyan nikmati bojo ayu. Kuwi lek sampeyan sehat iso nikmati bojo ayu. Wis sampean gering ya lenger-lenger. Apa meneh sampean nyang-nyangen ya bro bojomu kok. Nganggur iso werengen bareng ngono. Tapi lek anak soleh ya Allah, kapanpun dimanapun iso kita nikmati. Saman ditakdir Allah dadi wong sugih, duwe anak soleh, seneng. Bandane ora rugi, ngeragati ora iman. Mergo anak iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Saman ditakdir Allah dadi wong melarat, duwe anak soleh, seneng. Soale anakku nek soleh, solihah, iso nglipur wong tuane. Wong tuwa kok susah mikir butuhan, susah mikir ekonomi. Iku nek anake soleh, wong tuane dilipur. Bapak jenengan kok susah to Pak, napa sing dipenggalih? Cung, jong jenenge wong tuwek ya mikirno anak, mikirno awakmu. Bapak ampun sangat-sangat Bapak, kula mboten pengen nyusahno tiyang sepuh. Dongaaken Bapak, kula sekolahe saged lulus, saged nyambut damel, malah kula niki pengin mulyakno jenengan. Menolak wadah matine wong tuwa ndek anak kaya ngono. Tapi nek anak ora soleh, wong tuwane susah ya ora kok dilipur, tambah disuwentake kok. Kowe kok lengar-lengar mikir apa to Pak jenengan? Jenenge wong gerang ya mikir delondong. Enggak mikir dapuramu, mikir sapa. Sing mbok pikir apa? Kanca-kancamu ketoke sepeda motor kok anyar-anyar ya bapak iki pengen nukokno. Piye, Pak? Pengen nukokno sepeda motor aku. Duit gambar rungkel to piye jenenge? Ya Allah,
sampean waras ndek anak soleh, seneng. Iki mau sing putrane diumumno oleh rengking. Masya Allah hati ini bangga, anakku. Masya Allah, mergo anak rengking. Ngantek sing umumno iki lho anak rengking. Wih mocoi karo untune diketok noy ngono. Mplengah-plengah ngantek ra iso mingkem. Mingkem diluk mbetar neh tar. Wong tak delok bareng umumno iki mlakune langsung tering-tering siji. Saking ayeme perkara anak rengking. Nah wong liyane nek maca karo metenteng bareng wayahe Bilqis Maila sapa kem ga Bilqis Maila Salsabila binti Bapak Muallin Nur Ya Allah ayo saman non dunyo saman loro lho loro nemen di anak soleh seneng bapak ibu anakku nek soleh yo kula nate ngertos nek wong tuwa loro nemen opname ten rumah sakit diimpus ini iso guyang guyu mesem ora krasa lorone mergo apa ndelok anak-anake do nunggoni ikhlas ikhlas lorone ora krasa ngene anak ora soleh wong tuane loro ya ana pinggire tapi nyaprut karo mecucu mempakane wis ngletak megap megap lho sik digremengi mulane apa mulane Pak mulane mbadek apa-apa ku sing ati-ati ngene iki gering angge tempen ah gering kuwi lara wis diomongi ora leh mangan iwak wedhus ya diuntal ae pengen semper rekaken polahan delok neh ta piye tak tukono sate tak lothek sampean nang donya iki lho ndek anak soleh seneng ngene iki anake sampean sing prestasi iki seneng anake sampean kok khataman Quran nang masjid nang musala macane Quran ku fasih, tartil, tajwide bener, lagune enak, jenengan pireng anakku kae sing ngaji. Alhamdulillah ya Allah, kula jenengan paringi anak kok apike ngono. Jajal saiki, anake sampean metu kon jaba tekan omah langsung biar almendemu lho. Biar. Ngono atimu mesti ganang bongko cah ngene iki. Ngantek sampean pun ten alam barzah. Sampean wis no alam barzah. Anak soleh iso dinikmati. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula mbaleni mawon Bapak Ibu, amale anak, lakone anak sing ten donya. Niku disuguhno wong tuane sing no alam barzah. Makane lek putrane jenengan kok api-api, sholih, sholihah, ahli ibadah, amal kesaenane kata jenengan walam kubur otomatis oleh BLT, bantuan langsung tunai. Oleh subsidi ganjaran terus ora ono enteke. Ngantek ten hadis digambarno, wasdadu wujuhahum bayadu wa isyraqa, wajahnya putih cemerlang, mencorong. Sing lanang muda enggak banteng-ganteng, sing wedok muda wayu-ayu, saking bahagiane oleh kiriman subsidi terus sangko anak. Tapi sebalike nek anake beling-beling buwetik-buwetik nakal-nakal, wong tuane walang kubur ya wireng-ireng burek-burek. Mergo saking susahe. Pancen ayem ya nambahi rupa to. Lah susah kuwi nyuda rupa. Ana wong lanang ora pati ganteng nang sugih, ya mencorong kok. Soale nek sugih atine kan ayem. Senajan ora pati ganteng nang sugih, mencorong, guyu ya biar cowet wong lanang nggo ganteng nang melarat. Ya kaya TV ra ono antene ngono. Kepyur kabeh. Lho ana bocah wedok iki prawane ya biasa, ya ora ayu ya trimo luwung ngono ae. Ngono ku terus dirabi wong sugih kan atine ayem. Ya malah muwatoh ngono, sikil-sikilane apik ngono. Apa-apane malah kewenceng kabeh. Padahal prawane biasa. Ya eneng bocah wedoki prawane wayu nang dirabi wong melarat ngono kuwi malah jeber kabeh nang mlakune sondeger-deger kaya pitik angkrem under delay ngelokro kabeh nang alam barzah ya ngono nek putrane sampeyan ahli ibadah ya Allah jenengan tambah gandeng tambah ayu tambah ayu
saking bungai. Terus putrane jenengan kok khataman Quran ngono ku, jenengan alam barzah ya oleh kiriman ganjaran khataman Quran. Putrane jenengan poso, jenengan alam kubur oleh kiriman ganjaran poso. Putrane jenengan wiridan, jenengan alam barzah oleh kiriman ganjaran wiridan. Putrane jenengan kok lunga haji, iku jenengan alam kubur oleh kiriman ganjaran lunga haji padha karo anak sampean. Putrane sampean kok tahajud, sampean alam kubur oleh kiriman ganjaran tahajud. Putrane sampean kok mendem, ya kue no kuburan yo oleh kiriman toa kue gerocok karo malaikat. Lu anak em kok kope banting kartu nang ni ngono kue. Yo mbok kok ni karo pipi aku ora cetok. Nek gak ngono mesti karo miso. Engkuh. Nyo balak pentol cekeken. Ki balak pitu modyor. Aku tahu nuturi ya dibantah to, Pak. Nek wong remi bantinge kertu karo misoh tak tuturi, Kang. Banting kertu ya banting kertu to, Kang, tapi aja karo misoh. Lah, terus pundi to, Yi? Ya banting karo maca selawat ngapik. Sallallahu ala Muhammad. Astagfirullahalazim. Lah kok nek kartu nem mati ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngono ku yo dibantah. Yi yo ora penak. Yi wong ora setelane yo. Yo setelane cocotem ku yo ngono. Ya Allah. Padahal Bapak Ibu, jenengan pun sering pireng kiai-kiai lek ngaji nika nerangno kahanane tiyang ten alam barzah. Dawai Kanjeng Nabi, mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghairikum wa wasyanta diru ta'atan talhaqu min auladi wa qarbi asadiqillah fa idzal hayatu kana tahabu ilaihi min ad-dunya wa ma fiha. Kowe ra ngerti rapopo, rapopo. Ora patheken. Tiang ten gene alam barzah niku padha karo wong kelelep. Brok-brok, jerit-jerit. Tawe-tawe njaluk pitulungan. Nek nang gone donya kelelep mergo banyu, nek nang alam barzah kelelep mergo dosa. Jerit-jerit njaluk pitulungan, sing iso nulungi apa? Di antarane donga. Dungane sapa? Dungane kanca, dungane tangga, dungane anak. Niki sing paling kena diarep-arep dungane sinten? Anak, dungane kanca kena diarep-arep, tapi ana sayange. Sayange apa? Wong kuwi nek sugih, kancane akeh. Berarti akeh sing dongakno. Nek rapate sugih, rapate duwe kanca, rapate ana sing dongakno. Lah nek wong melarat, tambaran di kanca. Kancane yo mung siji loro sing setel padha ra gableke ngono. Berarti sing dongan ayo mek siji loro kuwi. Ya mbah wong nek sugih lo kabeh-kabeh kok dong aku bateh. Ngene wong sugih ya diakoni kaya mbek aku asline sik bateh. Ngene iki le Pak Huda dadi bupati nek umake to sing ngakoni. Pak Huda iki nek mbek awak dhewe cara diurut ya sik mambu. Mbok mambu kelek, mbok mambu apa ngono. Nah, tapi nek wong melarat lho kabeh-kabeh kok dong mau ngakoni bateh. Ya Allah. Dungane tangga kenek Pak diarep-arep dungane tangga, tapi tangga kenek diarep-arep dungane kuwi nek diundang ora diundang ya ora ngarah. Le, sampean tau dungakno buyutku sing wis mati? Ora ngarah, ora tau tak undang kok. Diundang dungakno sik delok-delok kon tahlilan dungakno keluargane sing mati. Delok-delok sik. Nek sing undang wonge sugih berkate gedhe ya tenanan tahlile. Nah piye ape tahlil roh berkate rantang buntele taplak. Tahlil ya semangat ora karuan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Berkate gedhe. Bareng sing ngundang wong ra duwe. Ampe tahlil matane wis ngelirik, berkate gepeng. Paling ya tempe bosok, tewel, rempeyek teri. Tahlilan ini ratenanan balas nah inum nah nah inum nah nah inum nah. Nah bertahlil ini bertahlil modine sambutan para bapak para sederek matur suwun nggih waosan tahlile mugi-mugi sedaya dosane almarhum di ngapura Allah nggih nonggon muni nggih bareng mulai turut dalan yo gremeng berkat gepeng njaluk sepura bareng ora di sepura gak ya wis iku lek dongane tangka dongane kanca tapi lek dongane anak ora ana unsur ngunu-ngunuku
ikhlas tanpa pamrih. Lah anak jenengan iso diarep-arep kirimane oleh iso nyelamet non jenengan, nyafaatin jenengan ten donya, ten alam barzah, ngantos ten akhirat, niku nek anak jenengan solih solihah. Dia neng motor te liwat diwasi. Weber masih motor te pak terus masih raiku. Raiku mbok padano karo kuwi ngono. Nek anake jenengan masyaallah niki wau himbauan kepala sekolah, mari RA, mari PAUD, RA, mari RA, MI, mari MI, MTS, mari MTS. Ngono. Lah nek wong Sumurgung kok anake disekolahno nang gone desa njaba iki wong Sumurgung gendeng kuwi. Mestine samane kudu iso narik desa njaba iso sekolah rene. Sopo sing ngapa gedhekno Sumurgung nek gak sampean dhewe? Kowe iki ngrungokno to ora diomongi. Ngono dirungokno. Lah anake apik, solih-solihah ngeten iki apa maneh nek kene ana pondoke diwulang ngaji, ya Allah. Jenengan wis kapundhut iki lho, disedakoi, dislameti, ganjarane diadeno sampean, ae nang mlengakne ning motor liwat kene nang mlengakne. Katrok ora tau roh motor. Jenengan didongani, ditahlili, sering diziarahi pesareane jenengan, dirumat. Lah nek anake ora saleh, ngrasakno nyelameti, nyedakoi, nahlili, sapa kuburane lek ora tau. Kuburane pakane ilang ra roh jawane. Cara gelem sapa ya setahun pisan nek ape riyaya ngono kae. Ya engko pantes-pantesan. Ya ora ngaji nang kuburan ora godak, ya ora tahlil ra iso. Nang kuburane sang warit. Intik-intik-intik-intik nggo warit, dadi kuburane pakane dibabati ngono kae. Sampai dikai kembang, piur, pak, sepurane pak, aku raiso ngaji pak. Tak kai kembangnya pak, ya wangi pak, jauh khawatir. Ngara digerocok, banyak yang digerocok, gerocok. Jere pak aneh kok kuburan, kelilipen nih lo blok, goblok. Bagi ragelem ngaji kuburan wong gerang, goyang banyu, titenono nek nyusulernya, tak pongor gue ngono. Ya Allah, niku anak. Lah bapak ibu, anak solih solihahku sing piye? Kula sampean kadang-kadang salah memahami. Anak soleh, kuwi ora kok nanti-nanti sarungan, baju takwa, kedune ambles sampai lewinteng, rong karuan. Anak solihah. Wi urung karuan pene pakaiane brukut jilbaban nang terus saliha urung karuan masih baju takwa ketune miring nek kaya Mas Bro iki kan ya ora patek saleh to ngono. Enggak ya atok kaya Wahyu Subuh Windah senajan macae rocker tapi haliyae yang salihah. Dadi salehe bocah lanang, wong lanang kuwi aja mbok delok pakeane, aja mbok delok kopiahe. Kadang ngene wong lanang iki kopiahe ambles luwinteng, ora wong wedok ayu matane plorok, pendelik. Nang ngono ku to rata bu wong lanang model ngono ku nek ora wong ayu. Sing ora ya mek aku tok iki yo. Ana kaya mau alin nuri tambah nemen iku yo. Solihae wong wedok aja mbok delok pakaiane sing bruku jilbabane ora mesti. Kadang ana wong wedok iki pakaiane bruku jilbaban. Nek diwasi kok dodoan kaya wanita solihah. Kok ngantek ndenger saking solihae. Lho ternyata yo kemiri dietek-etek urung ditari wis. Mriki enten mboten wong wedok sing model ngono ku. Omae saya ndi nduk, omae nduk. Engko tak ampirane sedelok. Ya Allah. Aja mbok delok teko jenenge. Jenenge kadang ra cocok karo kenyataan.
ana wong jenenge Muhammad Musallin. Ya artine kan wong sing sregep salat, ahli salat. Tapi ya belas ora tau banjek masjid. Nang masjid sing ngenteni digotong wong papat dusung pendosa kuwi. Padahal jenenge Musallin, ora mesti kadang jenenge selamat ngono kuwi uripe ya apes. Ngurusi apa-apa kok ora ana sing ngincer. Ora mesti jeneng ora cocok kadang-kadang. Ana wong jenenge Waras ngono ya bendina nyontekno ngono. Jenenge sabar tapi ngamukan. Enek kok wong jenenge syukur tapi uripe ngersula niku ya enek. Ora pinter syukur, padahal asma Kak Kinaryo Jopo, jeneng kuwi minangka donga. Dijinakno sabar ya ben iso dadi wong sing dijinakno syukur ben pinter. Syukur, tapi kadang ora cocok. Ngono nggonku eneng wong lanangku jenenge Rame. Ngono ku duwe toko ya sepi ngono tokone. Padahal jenenge Rame. Kula enggak ada kanca, kenalan. Namine Urip. Celukane ya Kang Urip, saiki wong ya mati. Ditahlili nang masjid iki sak masjid yo nggawuyu kabeh. Gara-gara imame ape tahlilan iki laran sambutan. Para bapak jamaah sedaya monggo sarang-sarang kita tahlil, ndongaaken dateng almarhum Kang Urip ingkang sampun mati ngono. Urip jenenge tapi mati wonge ngono. Ora mesti saleh niku alqaim bihuquqillah wa huquqil ibad. Sae hubungane kalih Allah, sae hubungane kalih sesami gesang, kalih Gusti Allah api karo wong ya api. Lho anak sing model ngene iki lho Pak, sing suwering kula aturno, sing dadiana uripe wong tua, uripe awake dhewe fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ganjarane kathah, bayarane turah. Ngoten. Mulane kula bolak-balik matur, aku paling ra seneng ngene pujian rugi donya ra dadi. Kuwi salah kuwi. Rugi donya kok ora dadi apa? Dadi apa? Ya kere kowe kok. Kok eneng rugi donya ora dadi apa? Kere-kere. Lha wong iki ana sing bojo donya bojo akhirat, bojo donya rugi akhirat. Rugi donya bojo akhirat, rugi donya rugi akhirat. Lha nek iso wong Islam ya kudu bojo donya bojo akhirat. Pancen nek dibanding timbangane bojo donya rugi akhirat kuwi sing luwung rugi donya bojo akhirat. Tapi yang mau terima luwung urip kok terima luwung urip sapa-sapa. Gusti Allah nang ngulangi ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ora ono donga kok Rabbana atina fid dunya terima luwung wa fil akhirati ora ono. Saiki ne wong Islam rugi donya kabeh, melarat kabeh, kere kabeh. Sing bangun masjid sing kaya ngene iki dapurane sapa sing dandani? Sing bangun madrasah sapa? Sing bangun pondok pesantren sapa? TPK, TPA, madrasah diniyah sapa sing bangun wong Islam kere kabeh? Sing nyantuni fakir miskin yatim piatu sapa? Aja, ora bener. Wong Islam kok mek ibadah mahdhah tok tanpa nyambut gawe. Salah. Ana wong lanang nang penggaweane mok wiritan, tirakat, poso, ora mergawe. Nanti-nanti gawa tasbih, nang masjid ra mulai-mulai. Wong lanang model ngono ku tekan omah yakin ditampani omongan karo sing wedok. Wis wareg nek mangan masjid. Ora roh apa-apa entek butuhan sak pirang-pirang ra gelem nyambut gawe. Hele, son muni telu kale buah kabeh kae. Misal nanem yo manak tilik bayi bareng. Beras entek apa nyambel lombok garing brambange yo entek ra gelem nyambut gawe. Kowe iki cara kenek diurupno brambang tak urupno tenan apa ngono. Ini bukan prinsip Islam. Wong Islam ini iso ya kudu sing soge. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Aja sampai kalah. Saya istilahkan diringkes saya, ganjarane kathah bayarane turah. Mergo fid dunya hasanah kuwi butuh bayaran, wa fil akhirati hasanah butuh ganjaran. Mangka tuntunane wa badaghi fi ma ataka Allah ad-daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Wis apa paringi Allah sing dikena sampeyan kuwi gawean usaha kanggo sarana nggayuh kebahagiaan akhirat. Tapi ya aja lali bagianmu saka donya wala tansa nasibaka minad dunya. Makane sak polah tingkae wong mukmin kuwi kudu diniati golek ganjaran tapi ya ora lali nampa bagian.
bayaran. Dadi apa wae niate golek ganjaran tapi aja lali nopo bayaran. Dadi wong tani apa nang sawah bismillah niate ibadah golek ganjaran. Kok nek wis panen terus nopo bayaran. Dadi pedagang apa nang pasar bismillah niate dagang ibadah golek ganjaran. Kok nek dagangane payu bathi nopo bayaran. Dadi guru, dadi pegawai, ngapain mulang, ngapain no kantor, bismillah, niate ibadah, golek ganjaran. Lah kok nek tanggal nom nompo, bayaran. Dadi kiai yang ngono, ape ceramah, ape pengajian, bismillah, niate ibadah, golek ganjaran. Lah kok nek bar pengajian terus. Lah nek wayahku kok mbok guyu. Saya di sini seorang kiai, di rumah saya seorang suami. Itu harus disadari. Ngene iki lak dirasani karo wong sumur gong, berarti Pak Yai Anwari ngaji golek duit. Mboten, mboten. Lek ana kiai ngaji kok golek duit, kuwi dosa. Ngaji kok golek duit, dosa. Tapi luwih dosa neh lek sampean ngundang kiai ra mbok kei duit. Ditambah nemen wis dosa nem kowe.